Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Ratu Icilnya Jawa Timur. Queen Sainem official guys. Sainem ini duwe cerita yang sangat membagongkan ya tuh, periclikan perkenduan ya, pokoknya seputar perkenduan. Ora kendho ki urip ki ora penak, guys. Paling penak ki wong urip iki ngiclik, ngendu ngetokne gejo. Kunci rahasia wong urip sehat olahraga jantung adalah kentu ngiclik. Ngiclik itu baik kesehatan untuk jantung ya guys ya. Untuk jantungmu itu tetap berdetak, terus tetap iso berfungsi, getarane itu menyehatkan guys ya. Abaikan baju-baju di belakang ini mau aku paket karena anak rantau ki kekurangan tempat ya. Aku tak pakai jan ojo hiraukan saya aja ya besi. Emang iya bes nek isu-isu cowok paling enak endok iki dikukuri. Jarine endok iki dikukuri, diintir-intir ngono iso keri-keri, terus iso nafsu, isu-isu. Coba tolong sing lanang-lanang iku kumeno. Aku ki entuk curhatan. Ngene lo yang nyelok aku ki yang mana ini masalahnya, yang di sini atau yang di sana? Jadi ini cowok isu-isu tangi turu males-malesan dek kamar, terus malam iku mesti kenapa kok merogoh endok dikukuri tipis-tipis gini, terus mari ngono diintir-intir apa bolane endoke ngono kae. Jarine keri-keri enak, mercing-mercing, mringis-mringis sareng bayangne bawuk ngono. Kanca-kanca ki kelakuane berarti ngono. Berarti kalian semua itu juga ngono kuwi ya. Jangger isuk ki ngremeti endok. Endoke kalian ki mau remet-remet dhewe, terus mau nganu gasak-gasak dhewe ngono. Iya, Bes. Tapi nek cewek iku aku enggak ngerti ya lek cewek keseluruhane cewek itu nek isu-isu nganu puting susu enggak. Nek aku sih enggak sih. Nek aku cenderung enggak ngerayai bau, isu-isu juga enggak pernah sih, enggak enek istimewane koyo cah lanang ndoke dikukur saben isuk keri terus enak, pantesan ya. Akeh cowok-cowok ngene. Paling enak ki nyapa isu-isu ngono. Paling enak ngukuri ndok, tak kira iki guyonan gitu loh. Dulu niki tak kira niki guyonan, tak kira niki ngapusi, tak kira ki apa ya nggak mungkin gitu loh. Wong biasane aku tahu ya, aku ngemut ndok tak nggih dolanan pas iclik karo cowok ngono, tak mut-mut rada kesedot banter titik ngono, jarene kok loro gitu, ojo banter-banter gitu. Seperti halnya cowok lek ngempeng pendile cewek ya, ngempeng pendile cewek iku lek kena untu apa disedot rada banter titik iku enggak enak. Beda karo anak susune kayak gitu. Beda karo ibu menyusui. Lek ibu menyusui memproduksi susu buat bayi disedot, diempeng iku enak gitu loh. Kerine iki bukan keri nafsu, kerine iki karena mendek-mendek kaken susu terus disedot bayi niku enak goplong. Tapi nek adewe bercinta kayak iki jelek kentu pas ngemii cowok ya. Ngemii cowok ngono ki lek disedot banter titik enggak enak. Iki tips buat cowok-cowok yang nglamuti susu. Lek pas nyusu cewek iku ojo disedot. Lek pas ijlik dikelamuti. Sing keduane iki main dolanan karo pucuk ilatmu atau dikelamut-kelamut tok kayak gitu, dikelamuti mau dilat karo ilat kayak gitu. Iku luwih enak daripada mau sedot kayak ngempeng bayi, ngempeng ngono kae. Cah cilik ngempeng ku enggak enak banget. Iku tip buat cowok. Ayo sing cowok-cowok komen jare isu-isu tangi turu ngukuri endok iku paling penak. Sharing-sharing guys, sharing-sharing, semoga menambahkan birahi, menambahkan kesehatan jantung kalian, menambahkan ben awet nom, ben kita tetap sehat, awet urip. Ojo lali iclik, ojo lali bulu kucluk tetep kucluk, ojo sampai waras.